Ayo Patri. Aku ngerti. Mau wis pisan HE lewat. HE sik, lupa HE sik lupa. HE yang dileres. Senggakne mangoten lho. Pintere Raja Mak lho. Pinter lho Pak Eke. Pas enggak nampak picing sama sekali. Dewek yo enggak dhewe. Leres Pak. Aku ngerti.
pripun? Keluwian ya. Mboten pas. Oh, Pas. Pas. Pak Tasman Mas selalu pas. Oke. Pripun Pak HE? HE ini sih no. HE ini sih, Pak. HE kan. Ha. Aduh iki udah kerja ini. Genteng lo. Ha. Nah, jen. Monggo. Aku ngerti. Matur sembah luar nuwun. biasa. HE. Ning apa sliramu Oh
Yo. 14 ngopo sliramu teko tinggal aku kaya Pilih lagu kok nggih pas to, Mas. Kena pasal, Mas Basuki. Seneng aku nek ngene iki. Mas tenan ora kanca musik ngene iki. Nek iso HN. Wis entek aja ene. Kapok aku sesuk njaluk lagu. HSC. Wis bener niku kok. Bojoku kalau mbak kena ngerti mbak kalau. Enggak apa-apa. Bu pinjem nggih, Bu. Pokoknya gak roh, Mas. Pemujiku
Terakhir. Digogong Mas. Tenang Mas, Lagi ya, digogong. lagi nggih. Jaluke sak lagu jaluk malu dadi loro. Ora Gak siap aku. apa-apa lho Mas. Ijek nek ora Mas. Wis, Iki pisan kas apa ora apa wis? pun. Dikudang bojoku kok malah. Bojoku nek ngudang serem, Mbak. Empune ikhlas banget Pune. Kapok ketok. Empune ikhlas banget Pun. Ayo. Siap. Kur sampean Pak niku. Aku kan koncomu toh Mas. Kita kan friend. Makasih ya, Mbak ya. Nggih matur sembah nuwun. Monggo Mas Lebeng, lan rekan-rekan sedaya kemawon. Iki Pak DRB ayo lho Pak D. Lah ndi mau? Sangune ning ndi sangune? Pandemen Susino Cokak, Tayub, Keparan Tindak Mriki. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, yo sen gedhe tak sekolahke, uga bisa dadi pegawe, tak kudangi
Asik. Lu wis disotek lho, Dek. Wis disotek lho, Dek. Ayo, lagu terakhir buat Sasen sang kali ini ada sesi dua.
Biyen ayu
wedalipun.